bounds. Halo dulur, ya apa kabarmu dina iki? Apik kabeh ya? Oke rek, balik maneh nang channelku iki yaiku channel Songklek Koy. Dadi nang video kali iki aku bakal bahas tentang arek iki. Yo ngono iku lah kira-kira. Sopo maneh lek gak Saleho? Sopo? Aku. Oke rek, tak cerukno arek ya. Ho, Saleho. Kok nyeluk aku ae? Loh. Kok awakmu, Min? Ika aku nyeluk Saleho, Min. Oh, ben tak kira nyeluk aku ya. Nang ndi arek? Koyoke nang ngarep arek mau. Celuk arek pisan ya? Celuk Saleho pisan. Ya tak celuk Ya oke. Sik rek, sik dicelukno ambek koncoku mang lho situ ya oke. Apa sih? Diceluk koyek kok lho. Lagi seru main iki. Kon niku tuwek dulinan ae. Perasamu masih aku ketane tuwek ngene apa ya gak tuwek ah. Ya wis ho ndangake. Kate adus kok iki sampoan iki lho gurung tutuk. Yo iki aku kate rono. Opo iyae. Lah yo nang disirek Saleho iku. Kok sik suwe men lapo ya arek. Lapo ya? Kon sik suwe ne Seho. Lho nggo aku lho. Dikongkon lho nggotok tak aku iki gak mangane ya. Ika ngene lho ya. Aku iki nggawe video YouTube, tadi aku kate ngelano awakmu nang arek-arek. Ya wis lah gak apa-apa. Wis ta ya ngomong saiki ta aku iki. Iya ho. Dadi aku iki ngomong. Ya ndang ngomong oh. Lah ngendi lho kamerae? Gak ono. Iko lho kamerae kok lho. Oh nang kene ta. Ya ndang ngomong oh. Halo rek, jenengku iki Saleho. Aku nang kene iki dingkon koyek ngenal nang awakmu kabeh rek. Awakmu iki sapa sih? Wis arek, krungu kabeh awakmu iki. Kon krungu kabeh tak gak? Lho, kon krungu tak gak yo? Sablok kabeh lho kon. Kon iku lho lapo muring-muring iku. Ndang arek-arek iku ya, dijak ngomong meneng ae, gak ngomong apa-apa blas. Kene iku nggawe video, gugu video callan. Oh ngono ah. Woi, yo. Sepurane rek aku gak ero tak ran video callan iki mau. Ngisin-ngisine konku ho. Oke rek, tadi aku iki rek ya asli Indonesia. Aku rek asli warga Indonesia. Kabeh wong sak Indonesia iki ngerti oleh kon niku wong Indonesia. Sopo sing ngomong kon niku wong Arab? Kon niku kok melek sik lah ya, aku tak ada video sik. Menengo. Tadi rek ya, jenenge bapakku iki Sarwito, lang jenenge ibuku Yumai. Tapi nek diceluk kanca-kancane ibuku diceluk Yumai. Dadi rek ya, hobiku iku rek dulinan game. Nang hobine bapakku iku nyambut gawe. Nyambut gawe iku duduk hobi ho. Lah nek bapakmu gak nyambut gawe, kon gelem mangan suket. Loh, iya ta? Lah nek nyambut gawe iku duduk hobi rek. Lah terus hobine bapakku apa? Sik lahu. Iki mau aku ngongkon awakmu ngenalno nang arek-arek awakmu iku sapa? Lah kok tutuk bapak atau ibumu iku ya apa sih ho? Ya bekne sih ya arek-arek iki penasaran. Gak ngarah ho. Mas yo kon anake sapi ba, anake wedhus, Mas yo kon anake bedes. Gak ngarah arek-arek iki penasaran mbek kon. Wong aku lho ndelok kon kudu tak glondongno ae kok nang kali lah tak sati pisan ngono kon. Lah nek pancen koyo ngono lah terus apa aku kok kongkon rene. Yo jangkepan ae dimangkon nang omahmu kowa nyeleng iler kate mau gawe apa ilermu iku. Gak ngurus, aku kate balik. Kate nang ndi awakmu? Wis gak ngurus, aku balik, purik aku. Kon niku purik kok ngomong-ngomong. Wis gerang purikan.
Kene lho nutupno video iki aja go pembalik ae. Aku kate mulai kok kate njak duit makku ge tuku es setrum. Mau kei duit ta aku. Gak wis, aku gak ada duit. Setelah mulai kono. Ya wis tak balik. Minggir ae ya ojo nengah. Lapo maneh sih ya? Lapo kok aku gak oleh nengah? Cek koyo curut. Sempel. Wong edan. Ya wis rek, wis ket kuno ya videoku kali iki ya. Ya kurang lebihne aku njaluk sepuro nang awakmu kabeh lek videoku iki sik akeh kurange. Ya muga-muga elek ya sik iso ngibur awakmu kabeh. Terus aku dhewe njaluk tolong ojo lali dukungan channelku iki dengan cara like, subscribe, dan komen. Oke? Ya wis rek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bounce.